Ya tuh, serakumut ya Allah. Aku nang ndi parane ya Allah. Ah, arep foto kaya enak ae kejadian. Wah, ya Allah. Seraku. Piye ki mbahku ning kono piye kae. Yo ngene lho ya piye ya. Ah, mbahku iki nyendiri habis biasa ya. Dewe ning alas ngono wis biasa. Tapi ana guys. Bareng ini kayak foto bareng piye iki yo. Hatiku ora penak blas piye mbahku ning kono iki. Tapi ya krungu masalah iki, masalah laptop ngomong tinggi. Piye guys, gak penak belas ini hati yo. Ya wes lah. Mugi-mugi aturan sehat bah ning kono seger waras. Sekane masih. Allah Akbar. Ki opo iki? Ki opo iki kertas? Yo, lawangnya ngono. Oh, ki opo iki? Maksudnya kok kertas ngene iki tulisane gitu. Jajal bukae gitu. Kok Mbah Kong berarti Mbah Petrus iki. Apa iki surat opo? Yo opo iki wacane iki? Cek jajal wacane. Mlebu kamar neh sik. Wacane iki. Ki opo iki? Wacane Mbah Kong gak pernah belas ra genah iki opo? Assalamualaikum ki mbahku. Satu mbak sponsor ya. Iki mbak orang yang gubuk pas mata iki mbak nang ati mbak se mbak iki ya kak muas yang ngomah ya kak muas yang gubuk. Tolong mbak iki sekai ngakon cika mukai. Apa ngasih ikan mau yang gubuk kamar kau iki harap bulan yo le. Pentalane padang mau yang gubuk le. Aku njaluk tulung wang ngono belum cekak kae pendaftar. Tulung ya. Ah bagus tu insyaallah bayangko kak uang yo ko mbae mulai. Wis ngono ya le. Iki mbae awake mbae dhewe ki anyake wong mandu ya wis suwun. Assalamualaikum. Salam. Wah, berarti jika ning kono ki nyoy mbahku berarti ning gubuk. Ya, bisa parane gubuk kono. No tanggo tak jaluk info ning Cikra. Tapi kenapa penak iki tekan nih. Mbah. Kudu nih. Oh, gitu. Oh iya, ngawaru nak tutup. Yo, aku duwe tanggungan bae terus. Wis jalan, yo wis lah. Tak pai gelar sik wong bae terus. Sakne. Yo, bae terus ke enek. Nendi parane? Bae terus nendi jane? Arep diwangi barang kok.
Nah, terus mana endi to? Kok ilang arep diwangi barang kok ilang kok demit ya. Wis lah, resik-resik dhewe. Ayo sik akeh kae. Nah, dia arep iki, biasane disebutne kene. Oh iki. Aduh, ra gitu. Aduh, ra gitu. Aduh, ra gitu. Nah, akunya kita bersih-bersih lagi. Terus karena yo tak kasih dhewe. Niki wis berarti iki. Apa terus? Tenangnya, Mbah. Apa sing mbok sing iklan kongkon tangga tak tandangin iki, Mbah. Ben dalane padang sadurunge bodho. Oh, ala nih, babat ya. Oh, ada ya. Sopo iki ngono kuwi? Masa tenan bae cingkrak ya. Kok wis resik sing dhisik iki. Lho, Bos. Wih, Well, besti. Yo, alah tuh setu. Iki butuh Jawa. Ora emang sebabku antar dhewe. Ya ento. Kono teko kono iki sing aku tuh. Ben dalane padang. Ben penak. Nek bodho wong rene yo enak. Dadine wong sejarah rene ben penak tuh. Iki Jawa pura aja mau itu kayak ndos ngene wae. wes. Mek kok ket nang ngomongnya ora kesel jane lambe. Lambe gak meniran ya jane. Wes Kak. Wes. Ayo, tacarono ayo, aja ning gubuk saya ayo. Arep Bos. tapi tong penting iki. Wes ayo gendang. Tuh, bau kayak tenang nih. Lah aku nendik lah. Arah aku tuh. Emang rene dhewe. Ada apa? Memang mbahmu nanti to tuh. Kok mesti ngilangan ki? Jadi tenan nih kira. Bau gak ning gubuk jane tenan iki. Lah iya mbahmu nanti takon yo blek ya. Ero, kejadian opo ngono lah. Mungkin. Lah dene aku ro mbahmu pas aku ngewangi to. Lah mbahmu masih turu ngorok ning kene. Piye no? Ora ora apa-apa ngono tok. Ra roh aku pas aku balik rene mbahmu turu ngorok no. Mosok lah ngono tok. Eh, Bos. Piye? Sehat. Alhamdulillah. Ra, oi. Sehat ya? Sehat. Ya, iya. Terus begini. Baik, Ra. Nomor sukses bar belum? Alah, kaji jel. Jel. Lumayan. Hah? Tak nempel aku. Ini Sorry sih. Ya. Jane iki mau padha mlompok kabeh jane nek opo? Padha gayen kabeh iki. alah ora enak apa-apa. Iki hari santai, Mas Gendem, Mas Gendem. Kak. Lah bapak terus nanti yo ren ben 11 wi. Wis purane lho ya. Nek tak tinggal kae. Lah kan telepon aku. Apa-apa bos, bos. Iki tak yo wong sibuk kok. Ya iya. Ya gendel banget. Peta sing goblok kae ya sibuk kowe. Kira ngono tuh. Aku karo Preta coba coba pedak-padakne to. Boleh bolong lho. Bos. Gendem. Iki ngomong pedak Preta kalau persis. Nek ngomong bekotan tak masuk. Bos. Ayo. Ya omong sing santai kalem bos. Ame kamu bos. Iki ngomong kesusun ora. Iki nek ngomong A, nyauri B, ngono piye jare yo. Bagi saiki omah kok cara Preta to. Tapi yo gak ono karo Preta. Cuma wendok koyo ngono kae yo. Cita tuh.
Lah yo mbahmu tene nanti jare parane. Kan ambake anu jane wong apik jenenge Bulan Riyaya areng kei rezeki sithik-sithik. Aku mbon, aku rene iki nek tujuan yo golek mbahku, Dem. Aku krungu-krungu dinge iki. Wis ya. Kok digarap karo pletot aku iki. Digarap piye to, Du? Omong sing bener to ngawur ae. Aku karo Dem, aku dhewe gak paham. Ya takok sampingmu kuwi to, cikrak kuwi sing dingin ning kene. Piye krak? Bapak terus nanti krak ngawur ae iki. Ngawur piye to, Bos? Sarung kuwi ya ini piye ya? Aki ro kuwi turu ngorok. Ya, tapi ngorok iki gak biasa. Ra padha momen lho. Baru kok bayan lho. Waduh. Kayak sapa pelakune kuwi? Yo sarung kuwi aku teko kene dhisik bari pletot to. Nah, pletot kuwi pamit mulai. Nah, kayak ini gusah-gusun lho. Bari tiba lho tak syukur nih. Oh, tenan Dem iki Dem. Pletot tenan iki plakune. Kalau dingi aku yo ngono. Aku ki pas nang gudang nata rasa ki pletot ki teko. Lah lungguh neng kursi ngerumahku kae. Nah, aku ngrungokne lagi gara pletot ngono. Sampe sampai jantungan ngono. Nah, makane kuwi. Nah, gimana aku ditinggali surat karo mbahku ngono lho. Nah, makane kuwi aku rene tak gedane ning Cikrak. Mbahku ki nang ndi ngono. Nah, jadi aku kan ditakoni Cikrak ngono. Lah takoni mah kene rene. Piye gitu. Atiku nelongso sampai maca surate kuwi mang. Lah mangkane kuwi tuh. Oke, dek kapan kae kan takok Mbah Petrus to, persen gini. Takok, "Lah, itu nanti, Mbah?" Makane kuwi. Yo iki takok Cikrak iki akan kene sik Cikrak Mbah Petrus kae. Mbah Petrus kae. Wah, ya Dem, aku percaya Dem. Aku ya iya. Ya kowe karo petot aja meh padha. Iya tuh, tapi aja madan-madani aku karo wong liya to, Du. Alah wis. Kalau teko kono pikir Mas waduh nang iku. Suasana adik lagi bingung. Bae struktur enek. Terus piye ngene iki? Ku nek bodho wis enek suasanane. Dadine suasanane iki enek sing kurang ngono lho. GAD iki diantarane paling tuwek ya Mbah Petrus. Gaya sejarah Mbah Petrus engko pas Bulan Riyaya. GAD iki dosane ya akeh ning Mbah Petrus. Ayo kapan-kapan ngresiki dalane kuwi resik sampune nek wong sejarah rene ya ben penak ora gerusa-gerusu. Ya apa ora to? Oh, ya kaya aku suwun kok pendapatmu. Kapan aku sepurane kah aku ora ro ning sini kene iki ya para kelapa ini. Aku bersuwun lah ning kowe sama iki ngewangi mbahku. Iya tuh, padha-padha tuh. Makane nek iki aku gak golek rasa ngewangi mbahmu. Nek golek rasa ya dipikir keri karo laku-laku ngono lho. Ya kan. Dem. Wih, bersih ya, baby ya. Gimana apa? Tapi kata cak ora asik to. Iya, gelem ora cak. Alah, rasa kalau letot-letotan wong kok ya ora Jawa. Lha tau modele kok piye? Lha barang lho tuh, iki buat dikonokne ngono barang kok. Wis to, ati iki iso tanpa letot. Wis to. Ya wis. Ben, ya rene yo omongane aku. Ben bisa kepetot dhewe ae. Nah ya, dulu ya iso. Piye iki? Ora iso ya ngene. Kan aku kok nggak boleh kok piye? Ya aku arep masak iki arep takjil iki. Lah ya iku ya masak bisa benar DS. Ya oke mulai. Enak no, wes sore kok. Mulai. Sabu-sabu. Ini. Ya kak. Saya Aku mulai hau. Yo, Siaret e. tak goreng. Wek ning grik lah. Sik enek sing keri.
Yo, Mbah, hati-hati yo, Mbah. Ndang mantuk arep bolalan riyaya. Ndang mulih sakne setu karo aku, Mbah. Nggih pun, Mbah, kok tak wangsul niki pun sonten. Nggih pun, assalamualaikum. Ya Allah, mugi-mugi gawe terus ndang mantuk. Ben padha biasane.